Lho Vin, wonten napa nggih Nur? Ingkang nomor 3, tembung tumbas blangkon menawi diowahi dados aksara Jawi kados pundi Vin? Mekaten Nur, sangertos kula nalika wonten tembung ingkang rangkep 3, salah setunggalipun kedah dipun pangkon. Lho, ngoten ta Vin? Nggih Nur. Kesupen Nur kula kados pundi nggih ingkang leres? Nggih, sampun ayo nyuwun pirsa dhateng Mbak niku le, Mbak Daril. Nggih, Mbak Daril. Oh, nggih pun. Ayo Nur. Kula nuwun. Mbak Daril. Mbak. Monggo Dek, monggo mabet. Monggo pinara. Sugeng siang, Mbak. Nggih, sedang siang. Wonten apa to, Dek? Saderenge kula nyuwun pangapunten sampun ngersai wekdalipun panjenengan. Nggih, mboten napa-napa. Kula Ainur lan Vivin teng mriki badhe nyuwun pirsa. Yang personani babakan napa? Ngingingi tugas aksara Jawi. Niki lho, Mbak. Tembung tumbas blangkon menawi diowahi dados aksara Jawi niku kados pundi nggih? Sangertos kula tembung aksara Jawi menawi rangkep 3 niku salah setunggale kedah dipangkon. Oh, ngoten. Sampeyan bingung nggih? Nggih, ingkang leres kados pundi nggih, Mbak? Nggih. Dados menawi wonten tembung tuladhane blangkon niki nggih, dadose menawi dipun serat utawi dipun owahi wonten aksara Jawi menika dadose pangucapane menika dadose blangkon supados sampeyan niku mboten bingung. Tuladha sanesipun niku blumbang. Dadose menawi dipun serat wonten aksara Jawi nggih blumbang. Nggih, dadose mekaten. Dados niki blangkon. Nggih, belangkon. Dados aksarane tumbas belangkon Jawa. Ngoten mawon. Sampun nggih, sampun ngertos nggih. Nggih, Mbak, sampun. Nggih, Mbak, kula sampun ngertos. Salah nggih. Dados kula badhe nyuwun pamit. Oh, nggih, Dik. Matur nuwun lho Mbak lho, sampun diparingi kawruh. Oh, nggih sami-sami. Ngapunten nggih, Mbak, sampun ngersani wekdalipun panjenengan. Nggih, mboten napa-napa. Siang, Mbak. Nggih, sudah siang. Monggo. Nggih, monggo. Tan, wonten menapa ndak? Angka 3 niki kados pundi nggih? Kula mboten saged ngengingi aksara blangkon niki kados pundi nggih? Kula inggih dereng mangertosi ingkang leres kados pundi ndak? Kados pundi nggih? Menawi sampean kados pundi mal? Angka kaping pinten? Kaping 3 niki lho. Lho kula inggih dereng mangertosi. Cobi sampean nyuwun pirsa dhateng Ainur menawi Ainur sampun rampung. Oh, Sugeng siang. Sugeng siang Tanti. Wonten apa? Tugas aksara Jawi sampean sampun rampung. Oh. Nggih, kula niki mantun nyuwun pirsa dhateng Mbak Daril. Oh alah inggih. Sampean mriki dhateng kos kula nggih. Sumangga ngrampungaken tugas sareng-sareng. Ampun kesupen kalian Vivin. Nggih. Kula langsung bidal menyang kos sampean nggih. Nggih, kalih Vivi iki. Pun kula rantos. Sugeng siang Ainur. Nggih, sugeng siang. Tanti. Monggo mlebet Vin Ainur. Nggih. Monggo. Wonten apa? Mekaten lho Nur. Niki kula
kalian kanca-kanca dereng mangertosi ngengingi tembung niki. Ingkang leres kados pundi? Oh, tembung tumbas blangkon. Nggih. Kula sampun nyuwun pirsa dhateng Mbak Dari. Menawi panulisanipun blangkon niku ngagem tulisan belangkon, Nggih. sanes blangkon. Cobi sampean tulis, Mbak. Nggih. Wis mekaten? Nggih, leres. Oh, mekaten nggih. Nggih. Mekaten. Nggih pun monggo dirampungake sareng